Drama ana loro, yaitu siji drama tradisional klasik, yaitu drama khayalan bukan lumrahe nyeritakake ngenai kesatria Sarma Dewa. Loro drama modern, yaitu drama kang duweni tujuan menahi panglawetan masyarakat lan duweni tema panggulakan manusia ing saking benda. Jenis-jenis drama ana 10, yaitu drama komedi, drama tragedi komedi, opera, dagelan, operet, pantomim, tablo, pasi, lan wayang. Unsur drama yaitu prinsip drama, yaitu paraga, keloro setting, telu alur, papat dialog, 5 tema, 6 amanat. Lan unsur prinsip drama yaitu biografi pengarang, keloro psikologi. Struktur teks drama. Wonten setunggal orientasi. Para paraga dikenalake watake pandabuke ing drama. Kalih komplikasi. Para paraga diadepake ing paraga dewe-dewe nganti klimaks. 3 resolusi. Para paraga wis nemokake cara kanggo ngrampungake prakarane. Sekawan kode pesen utawa nilai-nilai moral kang disampaiake marang pamirsa. Struktur drama wonten gangsal. Sing setunggal babak utawa episode, sing kalih adegan, sing ketelu dialog, sing kepapat prolog, sing kelima epilog. Ciri basa drama. Setunggal gunakake basa ing tlatah drama. Kalih gunakake basa sing nuduhake dialek saka tlatah drama. Bab-bab sing kudu digatekake nalika nulis teks drama. Setunggal tentokno sawijining tema. Kalih tentokno cerita apa kang bakal didadekake drama. Ketiga, milih paraga lan watak kang selaras karo paraga lan watak ing cerita. Sekawan mentokake alur lan papan panggonan cerita. Gangsal gawe adegan lain dialog saka para paraga. Cekap semanten presentasi kula ambil rencang. Wassalamualaikum